lung tinampi tokoh bayang utawi tokoh ringgit wajutal dalu menika ingkang tindakaken dening dalang Ki Yusuf Ansor kanthi mendhet lampahan Wahyu Panca Darma. Ringgit ing badhe katur nenggih Prabu Punta Dewa sampun katuraken panjenenganipun Bapak Aris dumateng dalang Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Rerangkening ngabdi cara dalu menika kula ingkang bijindaraken tata laksitaning ngabdi cara wiwit Purwomadya dumugi ning wasana sampun lumaksana kalis ing rubeda. Pramila sumangga dumateng sagung para miyarsa, para pamriksa sedaya, para pamriksa sedaya dalem menika ugi kagiyaraken langsung lumantar live streaming lumantar channel Ki Yusuf Ansor. Wonten ing pahargyan Ridu Mados ing Kaluran Caturhaja ing jangkep kaping 7-3 kanthi mendhet lampahan Wahyu Panca Darma katindakaken dening dalang Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Sugeng dalu para miyarsa, sugeng hamiksani kantos paparing lampahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes.
kahanan ingkang mrekanan sing asing mawe buku kang saweka masiring telan nyewang kanan mamuji ing wang Wilahing awigna mastup rama sidhem awigna mastup rama sidhem silat mriyewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nanging kula pestu maksih lestantun lampahing Buddha sinandura tutur katela tetula tulat mrih labdeng arabdya Winisuda ngupama prameng niskara karana dya tumiying jaman purwa mangjawata kapusananing gowita taulengging pelambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sang purwaning kata Sinebyar dumadining Wayang Purwa purwakaning kandha winarik runtuting basa dongeng dina ngemu surasa yen linaras saya karaos mulajari roh anggara wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya janma ingkang angelo kaca jarwe wis nagop caing carita lebet wis kagelar jroning pagelaran ya gujatri amrisane pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darung Nyewang Kartika wis kinurbawa drateng kawasa sahari ratri ngitri bawana prateking duksina bilur kemandhi temadati petanganing dina sasi warsi pintu kang sarta abad tetulan tangkar temangkarta ya sing rambuntoya jah pating krembyah dada padhanging kutu-kutu langkatoga Baranara yang Barantaya dadya branan tanpa wicalan padang terangan sinari sanggewang ngernawi ingkang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalungan wukrabang merenganga lamun kaeksayan dilan-dilato bumi saya dangu sumurup sanggewang araka katos semeblak kanan kiraning abang esmu jendara kapurbawan sinari sanggewang basanta tanem tungkaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru maya-maya boceng gunung kini mulan kudalu kasilir manabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dase dene warsa angupaya boga garap Tegal sawahe anglo risula tatan ora pedhote sinambi sendonan sesinggenan mikul garurukune anggir ngraja kayane sawanehna pirembagan Samurwange Sang Ngarkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ingkang kiblat papan lor kidul wetan yang wulun sinari jagat kang samya rebut yada karo Balajar kekuwung parandha datan wonten ingkang amadhaning kekuwunging Mraja nagari Ngastina apan cara karo pambukaning kandha sak ratri ing mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning benawi tiambyong bang samudra binang langut kang tanpa pakut pegateng paninggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakreng pewisik sawanene tebing jurang corong kinepung Gawa Seruk kinarya sesuing peksilawet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggire tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rewe-reweron kelapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtane iline kang pinara para pelayune kang tinampi wadha binendung-bendung kinari hangilani sawah
Nyemang pategalaning Nara Kesma. Mogal pangling tetani bebasan datana bumi sakseng Kanggeng Sela. Sadaya tinandurang kang marakapi pandhu Bathari Slagar Pasabinan Yayaruk misari kang pinangka Pertiwi. Pategal nggo projeng kang rembuyung godhong kanthi ambe kowe nganti kaya manglung pitande. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadotan kuci wacinawi tukulan kang maweh sarasaning dewi. Ingon-ingon raja kaya tewen sansayang rembug lamun siang samya glaring mangunan. Lamun wanci sarep surya bali mring kandhange sowang-sowang. Datana carane kandhang nggunanjing palang labet tebih saking tindak Durjana Jeti. Samya sayek saka kabeh kaluhing rusa bangsa negari Ngastina. Kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing mring jaman Candra Panjang kunjung pasir pawukir Lord Jinawi kemari karo tata turta raharja. Dasar guru kang jabari padhang jagat tidur kukusit turta ado kuncarane turta kasus ing Pancapraja la sinenta wau. Ingkang asta kusane ngadil bangsa nagari Ngastina. Punangira den ucap dosa namane Sang Nata Dosa 10 nama wis mestani nggih jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Prabu Kurupati, ya Prabu Jaka Pitana Suyudana Jaya Pitana, Kurawa Indra Gendari Suta Dasarastra Siwi. Tripamangsa ya Gandharya. Sang Nata Rasa lenggaman madaning Damarcana. Sinebo sangjaning para banjadi manggo wong tetanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngampil pancaring keprabon banyak dalang karta walika sawunggaling kacumas dwi panggo kang sarwarna. Datan mantra-mantra sipating Bathara yayasan Jewang Bathara Kuwira dewaning kasugyan Jawanta. Pinayang bayang sangjaning para hapsara ben hapsari. Nah biswanipun sang para kadang bonggeng sowan nenggih Sang Nindya Mantri Pangreksa Muka pidaleming mlasa jenar. Nenggih Sang Rekana Pati Arya Sengguni, ya Arya Suman, ya Bambang Trigantal Pati. Sang Rekana Pati Arya Sengguni mengkeraken pelenggaipun nujung nagari Ngastina, nenggih pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna. Ya Sang Resi Kumbayana, ya Bambang Barat Waja Putra. Ya Sang Wipra. Prandene mangke ingkang katon lenggah wonten sak kampungasan Paseban mung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Karta Marma kadang nataning Sang Prabu Duryudana. Mulan saking para kawula samya gandeng mring pasisiran jejel riyel rapet popet pipit parasasat atau pandhenggul datan Basela. Labet sekathahing para sepeng jawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekitirangan danu. Yayan mondeng mangsa labuh payu megar mendih jambur barat ing mangsa rendheng. Tumbah ngrangap kaya jating araning mangsa katiga. Prandene mangke katingal tidhem. Sinemadaning pasewakan nagari Ngastina. Nadan gegodhongan datan ana ing obah samra datan rumampah. Kabeh arsa mungsu araning para tunggu yang paling waranggana sigra marwani pangandikan. Datuk kumangli wijiling mantuka Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kababaring lisan. Sing Astina monggo Prabu Duryudana alona ngantika Dwarining sun baraku Tara
Sritinon nang pasewakan pusana maneka warna Seta Puspita Ngujono Nyang Mancra Sarwarokmo Ranggeng manik Nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring deca laliwaran Lergi Aci sing kadhet Wimbo kekandha mrek Ingen Kadupeng Arugo Mantu Om
saparan mangambar kongas Mangyo Trajating praja kawuryan wus sunyaruri arurah pangrehing ukara karana tanpa palupe ati lara silastuti sujana sarjana kelu kahalulun kala tidom tandhaning dumati andayeng rat ning aropan para beto Yaestu para jagat manik raja dewaku Nur mangke paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Sumban ayo ndadekake kaget pakenira si Paman Pati wondene sira ingsun biji wenten ngajengan manira Paman Pati Arya Sengguni ya Paman Pati Arya Sumban kawula nukna ninggih dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada pratenggelahan Gusti kula Sang Natanggir Prabu Duryudana nuwun mangke nggih kepareng paduka miji dhateng piswanipun keng Paman Plasa Jenaring Jawi sanget damel kuwatos ing manah kula pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sang wenten ngarsa paduka raos kula tebih saking raos kemarasan nggih kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih Durigi Paman Pati Arya Sengguni katiparan sira paman ingsun percaya pirangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata arakite kaprajan nagari Ngastina atur nuwun ing panjenengan ingsun samendhang ujur kanthi kengkarempin Paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken kula mboten badhe ajrih matur sang para kawula samya manunggal tetunggalan dados tunggal mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nggih tansah gegladhi olah kridane ngamperang sawanci-wanci praja paduka kantepu ing marang baka tartentu boten badhe anggepok kunca Gusti kula Ngastina Anggir Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula nukna ninggih Paman Pati Arya Sengguni gawe bumbung tuwin marem aturmu kang mangkono paman pakaryan utama tindak selawase urip menapa ingkang sampun paduka dawaken kula mboten badhe suwala kawula nukna ninggih nuwun mangke Paman Kumbayana Bapa Dewan Durna Bapa Dewaning Saka Lima
rawuh padu wonten nekaring Astina kula ngaturaken pambagya raja mukya kunjuk. Bapa Nebaturna. Lole kentas waru gembol manyal-manyal. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Lah salah. Nuwun sewu, Ger, anak Prabu Duryudana, nuwun sewu. Kula paripaksa matur kados mekaten sedherepipun kula mriku Bombong saestu. Bombong liripun kados pundi? Bombong nyumurwi pengendang blunder menika kula wau. Kakang Durna mbok ya sing sareh to, Kang. Kula niku sareh. Heh. Dik Patih wonten dawuh. Menika sampun tataranipun kedanginaken rasa pangrasa. Oh, ngaten nggih. Tetes menawi kedabikan menika mboten prayogi. Oh, nggih. Pun wiji anak Prabu. Nggih. Nuwun wonten pangandika dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana inggih, Ger. Nggih. Pambagya raja sampun kula tampi dhateng Kang Lingga Murda. Wonten ngasanipun Kang Paman Sekali mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi kendelo sami-sami. Paman kaskecaken gaipun Kula nan sampun boten kirang prayogi. Kartomarma padha kanthi raja sapratane kadangipun Kakang Tirta Tinalang. Nuk nuringi waji semban kula pengayoman kula madya padha prateng delahan gunamin pasang Kalimantabi. Nek paduka miji dhateng miswanipun Kang Araying Tirta Tinalang pun Kartomarma sinuwun. Sowan kula tebih saking rubeda caket mring sami kula. Pinayoan kawidadaning sami kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo kadangipun Kakang. Siadi atur basa ngersani ingsun ora lewat pangestu ingsun wae tampan rono. Kula niki sampun sanget anggen kawula pundi. Dahat kali Murda pangandika paduka sinuwun. Nuk niki. Paman Madyaru Sengguni. Kawula nuk nggih nyawa-nyawa jimat semban kula wonten dawuh nggih. Nurwangi sasampun sami keca kenya lenggah kula arsa lumaksana pangandikaning griya. Iya. Paman Gumbayana mesti kemawon damel kaget teka sampangge kula ngrawaken arahipun Sagya para pinisepuh wonten dadule praja nagari Ngastina. Paman kaskecakna lenggah jingandika Paman Harya miwah lenggah paduka Paman Durna kula arsa matur wonten ngarsa jingandika sami Paman Harya Sengguni miwah Paman Gumbayana. Lek-lek ramyan ingkang driya lirik Jepang Candra katabangan sumu ing tias kato retan nyawa-nyawa jimat semban kula nggih nuwun mangke karanten Kang Paman menika namung Wrangkanata ajrih nampi dukanipun paduka anak Prabu Duryudana menawi sak mangke kula cumantaka lanyo matur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila prayoganipun kula nyuwun dawuhipun anak Prabu kababar ingkang sejati menawi wadi tumraping para kadang srana sak mangkawi kula kanthi manjing wonten sak lebeting kedaton catur netra kelawan Kang Paman kepatihan nggih. Paman Harya Sengguni iki. Ya, nuwun sewu nggih. Kula menika sampun sawetawis wekdal kula cumandhak wonten nagaring Astina. Sajak nembe wekdal punika samangke kula badhe nampi pangandika ingkang utama saking paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila gandeng kula kinten samangke sabda tama pangandika paduka anak Prabu Jaka Pitana menika wigati. Oh, ingkang Paman pun Kumbayana. Asa mabuka Susilastawa kula midhangetaken menapa ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Kula naknan. Nurwangi Paman. Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan kula badhe nyuwun pirsa saha kula nyuwun dawuh. Senyata kula badhe nanjaken babagan pamartosipun kadang-kadang kula Prawandawa.
ingkang samangke sampun kelampahi buangan mapan wonten madari wana kamiyoga. Paman kula nyuwun dawuh Pandhawa kinipun sami mapan kelampahi buangan wonten wana kamiyoga kinten-kinten sampun pecah ruwedering. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kawula nukna ninggih. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi paduka dangu bab sangya para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing wana kamiyoga aturuninga. Bilih samangke nalikanipun wiwit dinten kapisanan para Pandhawa boten wonten kabaripun. Para Pandhawa boten wonten pamartosipun nggih sami lumebet wonten ing wana kamiyoga. Pramila sakmangke gandeng dumugi sepriki para Pandhawa boten wonten pawartosipun kula mesthekaken bilih para Pandhawa sampun dumugining tewas. Para Pandhawa kula mesthekaken sampun pejah mekaten anak Prabu Jagat Pangestungkara. Paman kula wonten dawuh cemeplong raos ing manah kula teka mireng pawarta bilih sing kanthi Wambandari mesthekaken para Pandhawa sampun seda. Inggih. Nanging dereng marem raos ing manah kula menawi dereng wonten bukti lan atur sampeyan mriku kula dereng kataliti lan dereng pun gleja kepareng mandu kantos pundi Paman Durna. Nun kula nyuwun pamanggipun Bu Purban Durna kados pundi kawontenan lan pawartosipun para Pandhawa. Lole kenthos laru gempel manyor-manyor. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu. Kula menika badhe matur menapa wontenipun dhateng kawontenanipun para Pandhawa mboten kula nambah-nambahi, mboten kula ngelong-elongi. Nggih, kados pundi? Kula kala wau midhanget aturipun Adipati Arya Sengkuni menika kula sengkal. Kula nyengkal kaliyan aturipun Adipati Arya Sengkuni. Sebab apa kok sampean nyengkal atur kula Kakang? Nuwun sewu to, nyuwun sewu to Dipati, sampean kok aja sok ngjauyah. Aja sok waton gawe perkara yen to durung mangerteni kasunyatane. Nggih. Nuwun sewu to. Pandhawa menika nadyan to bocahipun namung 5 lho, Nger. Nadyan to mung wong 5 ketambahan Drupadi bojone Puntadewa. Nanging nuwun sewu Pandhawa menika mboten gampang menawi badhe dipun pejahi dhateng sinten kemawon. Amarga nuwun sewu wonten Si Werkudara menika. Awit Pandhawa menika menawi nglumpuk dadi siji menika ora saya ringkih ning Pandhawa menika saya sentosa. Merga mengeti wonten Si Werkudara. Werkudara menika ingkang dadosaken Pandhawa angel dipun pateni. Sebabe apa Kakang Duna? Oh, listrike gedhe Werkudara menika. Dados menawi badhe njabel dateng pun Werkudara menika sakmangke badhe dipun denda dening pemerintah. Ngaten. Nggih. Mriku ingkang dadosaken sabab Pandhawa angel dipateni. Heeh. Nek Pandhawa iki isih kedunungan Werkudara, mbok nganti kiamat para Pandhawa mboten badhe saged dipun pejahi. Awit mengeti kawontenanipun Werkudara duk nalika kula dawuh supados nggayuh banyu suci Perwita Sapi. Perwitasari. Nun, Perwitasari. Perwitasari napa Perwita Sapi? Perwitasari. Oh nggih. Banyu suci Perwitasari. Menika Werkudara kula dawuh supados nyemplung wonten ing samudra. Kula dawuh supados nyemplung wonten ing segara. Pengangkah kula supados Bratasena menika modar. Nanging wondene kok malah saged pinanggih kelawan dewanipun ingkang momong jakatipun Werkudara inggih menika Sang Hyang Ruci Bathara. Pramila badhe susah lan badhe angel menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menawi sakmangke tasih kadunungan Werkudara. Mekaten nggih. Jagat Pangestungkara. Sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Paman Durna. Nggih. Kula kok langkung ngantepi dhateng mriki sampun patung tinggaken Bu Durna. Awit Werkudara mriku ingkang dados daya dayanipun para Pandhawa. Mekaten ra inggih ngaten. Pramila nyuwun pangapunten. Paman Pati Arya Sengkuni kula boten ngantepi lan kula boten pitados kelawan para ingkang sampun sampeyan aturaken. Mboten napa-napa nggih. Ning nuwun sewu, menawi sakmangke anak Prabu Duryudana mboten pitados kaliyan atur kula. Nggih. Kula nggadahi srana. Srana kados pundi? Kula nggadahi srana damel para Pandhawa supados tetep mapan wonten ing wana Kamiyoga saklawasipun. Diripun
Merga nuwun sewu paugeranipun nalika para Pandhawa kawon sesukan dadu para Pandhawa menawi konangan dening telik Sandipaya saking negari Ngastina najan tamung kirang sedina ngibaratipun saking 12 warsa para Pandhawa kedah ambang suli malih lan baleni melih nglakoni hukuman dados buangan 12 warsa suwenipun. Lajeng kersanipun papan pati harus ing kados pundi? Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun dawuh lan nyuwun dipalilah. Para Pandhawa badhe kula seranani Kurawa kedah ngebyuk lan nyebar lelaku dipun sengaja madosi wonten pundi denengipun para Pandhawa. Supados kepanggih lajeng nawi sampun kepanggih para Pandhawa ingkang konangan kaliyan pun Marasata Kurawa kedah mbaleni dados buangan malih 12 warsa dangunipun. Kejawi saking menika menawi mengke Pandhawa sampun kasembatan dipun upadi dening Marasata Kurawa saderengipun bidal teng wana Kamiyaka Kurawa kan nyepake sega kalih lawuh sing saukae-ukae. Sampeyan arep makan besar ngono apa piye? Ora Kakang Durna iki serana. Serana pripun Depate? Menawi Pandhawa pun ketemu. Nggih, Pandhawa dirangket. Nggih. Dikurung ning kurungan gedhe. Nggih, lho dereng ngenten. Ah nggih yasa riyen ngenten. Lajeng nek ngaten para Pandhawa kembul bujana wonten sak ngajenganipun kurunganipun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Ing pengangkang Pandhawa menika badhe dipun iming-imingi panganan, dipun iming-imingi boga. Pandhawa ingkang mapan wonten ing wana Kamiyaka menika mesti kemawon sami klisir. Ngaten. Merga teng wana Kamiyaka menika mboten wonten panganan. Babar pisan mboten wonten tetanduran ingkang saged dipun boga, mboten wonten kewan ingkang saged dipun pejahi tumuli dipun bakar lajeng dipun dhahar menika mboten wonten. Sing kandha sapa? Kula. Sampeyan kok aja waton kepiyah-piyah to Dik Pate. Sampeyan ku urung tau nyuluh bekicot ning wana Kamiyaka ku ora sasok ngeklaim sing ora-ora. Liripun kados pundi? Sampeyan matur nek ora ana kewan sing iso dipangan. Nggih. Kicot niku enake ora umum. Kejawi saking menika teng wana Kamiyaka menika kathah celeng. Napa Pandhawa kersa mangan celeng? Kersa mawon nek kepepet. Kejawi saking menika wonten ing wana Kamiyaka menika tasih kathah buran wana utawi sato kewan galak, macan, gajah. Menika tasih kathah. Ngaten nggih. Ning napa umami srana kula menika dipun cakke napa mboten prayogi? Nggih prayogi mawon. Senyatane ning nuwun sewu lho, Nger. Kados pundi Bapak Durna? Depati Arya Singuri matur ingkang dakik-dakik menika ora wurunga mengke ming gedhang awuh pakel. Liripun. Ngomong gampang nglakoni angel. Kurawa kok arep ngebyuk mlebu ning wana Kamiyaka. Kurawa niku ajeng mlebu teng wana Gama kemawon mboten enten sing wantun kok. Langkung-langkung mlebet wonten ing wana Kamiyaka. Prayoganipun pun cobi mawon, nggih. Papan kula wonten dawuh. Kula suwun supados ketapaken para Sata Kurawa. Ampir wonten ing wana Kamiyaka. Lah rak apa atur kula diantepi kae. Ora wurunga sampean mengko mung nderekke Kurawa. Nggih, wong nyatane ana sangu panganan akeh kok. Iya, nek ngaten kula ngestaken dawuh nggih. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraget nawang sesangka nawang sesangka. Nalin trombek marma sing sang katriku mulung mangremak ing wadya kurore kakire-kire Segepir katale gulung wau tidemadaring masyawakan nagari Ngastina nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ingkang amenggalih srana damel cintrakaning Sang Hyang Prapandu tempat dadosaken kanyut Brangka Warju ngudari wong inang Warja Jana ngaganten inang durung abangi durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba yang arsa tangkeping mrika masiban bono amuk apa to kang dadi darunane para macan padri gajah ing medhasa kewantelan kejawi amung sewanipun Alendra Yaksa
Ingkang kekitrang galea kaya barongan tinanggap karo kaget sanjaning para kawula kancana daya piye jaluk dalan. Saya Cek. Nggih. Keangira rikala aneh oni naga makekean kumambang katonku mawang wisanyo manampa kisik manaut sikra marang resang bayu sewe yo jagat pangestu waya ufotoro jagat paman Paman Hari Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Damel kaget manah kula. Teka ngastina nampi daya mongko sanes daya ingkang lumrah mriku Nalindra Yaksa. Nggih lah, Kakang Duna. Kula menika enten daya, Kang. Nggih, sing kandhane enten arisan nggih sinten? Nuwun sewu wujude Nalindra Yaksa. Nggih. Napa kaya ngeten wong wedok? Mbok menawi sampeyan nggadahi memitra Nalindra kados mekaten, mbok menawi nggadahi putra siswa menika. Ah, nuwun sewu Dik Wati. Atus pundi? Kula menika ora tau kok jeneng ngopeni siswa buta. Sebabipun Boros. Ikete ukuran 128. 128 iki ndas apa gentong. Kejawi menika bradhatipun menika amote kedah akeh. Nek mangan menika jatahe wong 5 iso ming dadi jatahe wong 1. Nggih, kula ora tau ngopeni murid kaya ngeten. nggih. Mbok menawi nggadahi memitran Kang. Blas, Dik Pati blas. Mboya gadah. Kula menika ora tau ndek kanca buta ngeten iki. Bah, kula mah ming bebayani mengkene kula duwe kanca buta. Nah ngaten kanthi mbalana nggih menika sajak mboten nggadahi subasita. Nggih. Kula aturi Kakang Sekeca Kartomarmo. Nun. Kowe aja jagongan karo kanca-kancamu. Mboten. Iki aja ngeyel to nek dikandhani iki. Iki. Mik penyaran iki
sensitif ngerti ora? Jagongan surune ora umum karo pendemung. Ngerti aku ngrembug sendal sajen ta kowe? Mboten menemban mboten wis. Bocah kok meneng enek mengentuk sega. Aladine mayang awan terus iso tumbas briyo. Sampun. Paman duno malah kuntinan omongan. Mboten pun kadang wong nggih. Isana. Sira kuwi sapa? Aja ngira ingsun tumampu yekti saweg sewisane ingsun pandu. Sira kuwi sapa? Nalindra saka ngendi sapa jejuluke? Isana. Kece wali kece satat alpan wali kupir. Bojrang iblis lanat padha cek-cekan. Nuwun mangke sinuwun. Sadurunge aku njaluk pangapura ngersaning Gustiku Ngastina sinuwun Prabu Jaka Wicana. Yo, ora dadi ngopo, sababe apa? Sebab sowan kowe iki aku ora nggunakake Subasita mergo aku dikeparengake dening dewa. Ora basa karo sapa wae. Ora dadake sawijining perkara. Nanging tak jaluk wigatimu sowan ing negara Ngastina bakal nuwake katentreman, kasembatan. Yo, sadurunge aku ngaturke sembahku katurun ngursaning sinuwun Prabu Duryudana. Tak tampa ora liwat pangestuning Nalindra Ngastina Tampanono, tak gegem dadake jimat sinuwun. Wondene sing ping pindho apa sing dadi wigatiku sepisan, aku ngaturake sungkemku. Ping pindhone wigatiku ora seka diutus dening sapa wae ning manjen wigatine aku sowan ngersani Gustiku Ngastina iki sangka karepanku pribadi sinuwun. Apa sing dadi wigatine? Pratelakna sartane tak suwun pidhangetno aturku. Anane aku sowan mrene merga aku krungu kabar ingkang wis sumebar warata bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binanduring Karna yen to Pandhawa nglakoni buangan ning alas Kamyaka. Ya apa ora? Jagat Pangestu ya pancen kaya mangkono kasunyatane. Ora mengko dhisik kowe kuwi sapa? Sangka nglihe wetengku nganti aku kalebian ngaturke jejulukku ya yen to sampean takon dangu karo aku mburi aku saka negara ing Guwa Barok. Jejulukku Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang. Ya. Sambung rapete apa kalan kanane para Pandhawa. Ngerti sinuwun tak jarawani. Anane aku sowan mrung ning negara Ngastina iki merga sepisan krungu kabare Pandhawa kedarang-darang uripe merga kalah Sukandadu. Sababe apa teko aku sowan mrene mergo aku arep males ngudi tuwuh marang patine. Wong atuwaku ya kuwi ramaku. Ingkang wis suwarga ya kuwi sawarga Prabu Nagapaya. Aku atmajane ora nrimake sinuwun. Lah. Iki anake Prabu Nagapaya iki. Iki Prabu Nagatian. Apa Prabu Nagabancik ngono. Ngawur sampean. Anane aku males ngudi tuwuh marang patine wong tuwaku merga jaman semono. Wong atuwaku sawarga Prabu Nagapaya dipateni karo sing jenenge Prabu Pandhu nalika mapan ing repat kepanasan jaman biyen. Banjur ping pindhone aku arep nyuwuni dipalilah gandeng Pandhu mapan ana ing wana Kamyaka ana ing regemane para Sata Kurawa srana nglakoni buangan. Aku njaluk dipalilah Pandhawa wektu iki uga arep tak pateni sinuwun. Jagat Pangestu Prabu Nagagombang, kula ana dawuhmu apa? Panjen kuwi sing tangkah. Yo.
malah kepasang nyojo katujinginu wektu samengku Kurawa bakal goleki durunge para Pandhawa. Tak jaluk gawemu yen to Kurawa wis kasil ngarangket lan nemokake ora kedidunge Pandhawa mengko sira ing kekadawan mateni ya malah ora gantaran wektu iki uga tak gege mangsae tak gelak wancine aku njaluk pamit sinuwun. Rembek marwa sing sang katriku mulung mangroma ing wadya Kurdapura rek kagiri Paman kula wonten dawuh nggih latri mas pausaken wonten Alindra malenggeng samangke sagah bebantu kalian pun Marasata Kurawa. la dalah syukur binake sewu ngger kula nderek mangayu bagya. Malah sak mangke kula enggal-enggal nyuwun dawuh minjang penapi kabidalna Marasata Kurawa. Dinten mriku uga paman nyuwun pamit madal masilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Kula nggeraken ning Mananggilan arsa sangata kondura ngedaton slok saking dampar kecana napit gambarang gading kadharaken sanjaring Pramban Jadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacaring keprabon kawisa saking Mandrawa tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Sumurati jane pindha Jawata kairing Widodara Widodari